Sesenengan kalian, Gondo Arum Indonesia, Ana Nirmala. Sampun WA saya. Oh iya. Yeah. Pak Care. Madiun Ngawi. Nanti. Madiun Ngawi. Wis ya. Yes. Siap, Pak. Tunggu sawerane kok ya. Ngelongi BLT wong rong kakak. Wis. Aja mung rong kakak to, Mas. Lima ra popo. Ya wis. Aga. Dilanjut, Mas. Lanjut dong. Nggih. Ajeng jeniko ini endi? Jangan sore mata SMS rambales iya.
jane digarap tenan aku. Angger wis kepancing Mas Jo ora teko ya teko tenan. Wong iki teko. Teko to. Teko. Bayaran padoni. Ora teko nek kukut wong piye. Nalela. Ayo nduk. Goyang karo aku ya. Ya jam. Ya. Pak Carik. Halo. Pak Carik pengen goyang. Iya dong. Ayo. Janjane kowe ning ngendi? Gelagatku sajak nyupri. Jane kowe ning endi? Gelagatku sajak nyupri.